Muga-muga selawase antaraning aku lan sampeyan ra bisa dipisahake nganggo apa wae. Muga wae apa sing dadi pangucap dikeprungu karo Gusti Ngakarya Kang Jagat selawase bisa urip barengan kanthi salawas-lawase Dewi Suci. Pandung aku rina wengi mung tansah kaya ngono Kakang Prasen. Kaya ngono Dewi. Bener kan? Pancen bener, aku kang bradat kuwi. Dadi aku bingung banget rasane atiku, Kakang. Genaning Taman Sari aku sabut jago marang Kakang Prasena. Yo, ya kok malah sampean teko, Kakang Prasena kok tempiling njur aku mbok gowo mlayu. Karepe sampean apa, Kakang? Yo gene nganti Prasena kae tak sempalani. Mergo loro atiku saben dina sabet jagong gandeng renteng kawan Prasena iki kuwi. Kok nganti dadekke loro atimu? Perkarane apa, Kakang? Dadi kowe durung ngerti Iya. apa kang ndadekake loro ati? Aku durung ngerti, Kakang. Tenan? Mergo aku seneng kawanku. Sampean tresno aku. Syuk. Kakang Prayuda. Sampean tak wengi ngerti ya, Kakang. Yen to antaraning aku lan Kakang Prasena kuwi wis sambungan tresno. Dadi kala montone kene sampean nembung tresno karo aku, sampean kalah dhisik karo Kakang Prasena, Kakang. Senajan kowe wis duweni rasa tresno lawan Prasena, wis duweni sambung katresnan nanging yen durung ana janur kuning kang mlengkung ana ning ngarep omahku, kowe bisa dadi darbeke sapa wae. Aku kok bisa duweni kowe, mula saka kowe. Piye, Kakang? Coba to, bariki Prasena kawan aku. Gagahe gagaku. Bagus yo bagus aku. Ya. Aku ritane yo ning aku. Mula saka kuwi tak jaluk kanthi leganing atimu. Kurungke nggonmu sambung tresno lawan Prasena, luwih becik kowe karo aku. Oh, lah kok gampang temen tebune sampean kaya ngono, Kakang. Sampean kudune ngerti. Yen to aku wis nyocoke karo Kakang Prasena, dadi ning kene aku ora bisa nampa sampean, Kakang. Lagi wae kowe calon. Calon iki ana loro. Calon dadi lan calon burung. Dan kowe kawan Prasena iki cetha. Kowe ora bakal dadi bojone Prasena. Kok bisa kaya Calon burung kowe lawan Prasena, ngerti? ora, Kakang. Keyakinanmu yen to aku kuwi bisa dadi jodhone Kakang Prasena. Mergo aku tresno banget karo Kakang Prasena. Kowe tresno kawan Prasena nanging dina iki Prasena ora bakal duweni sakutuwe kawanku. Kok bisa kaya ngono? Mergo banget tresnaku kawan kowe mula gelemo kowe dadi bojoku. Ora bisa, Kakang. Kakang Prayuda. Jagat iki digelar rombo. Wong wadon ayu oke cacahe. Siap. Dadi tak jaluk kanthi banget karo sampean. Sampeyan golek wong wadon liya wae, Kakang. Pancen jagat iki digelar rombo. Wong wadon rawan manis rondo kang ayu kaya akeh. Nanging babar pisan. Ora ana wanita kang cocok ana ing jero atiku. Iki yo mung kowe. Mula saka kuwi kowe gelem dadi bojoku. San, Lanjut. gelem apa ora? Rungokke tembung, Kakang. Sepisan atiku kanggo Kakang Prasena. Selawase sing tak tresnani Kakang Prasena aku ora bisa nampa sampeyan. Yen kowe ora bisa nampa marang katresnanku,
Dino iki aku bakal bisa ngrasake kowe. Kesehatane ora ono. Sampeyan iki mau. Iki pengapurane yen to ngatur-atur kamu. Nyapot. Ora nyawang rumangsamu. Aku iki patung, aku iki yo menungso, ngerti ora? Dadi iki mau menungso. Ora, patung. Nyawang mriko sepetan orang-orang lambung-lambungan. I Prayuga. Apa? Satenane dadake tandha pitakon sajroning ati. Nalikane aku cedhak sampeyan tresna karo Dewi Kili Suci. Kuwi tekone papan kono nempiling karo aku banjur gongklayu karo Dewi Kili Suci. Apa satenane dadi karep? Pas yen kowe duweni pitakon kaya mangkono. Nganti tak sembalani Dewi Kili Suci iki tak bradat saka pengarepan. Mergo aku tresno lawan Dewi. Kowe tresna karo Dewi Kili Suci. Iso, romangsamu kowe dhewe sing tresno. Saben dina kowe gandeng reteng, rangkul-rangkul ana ning taman, aku ngerti mripatku dhewe. Loro atiku ngerti ora? Prayuga. Dewi Kili Suci wis dadi katresnanku. Mbok menawa lara atimu nalikane aku cedhak sampeyan tresna karo Dewi Kili Suci. Cetha yen to kowe dene iso tresna karo Dewi Kili Suci. Prayuga. Ning jagat wong wadon sing rupane ayu ramung tinggi Dewi Kili Suci. Yo, Akeh wilangane. Yen pancen kowe kepengin omah-omah golek bocah wadon sak liyane Dewi Kili Suci. Basina. Kacek o sithik wong wadon ing jaba kae. Aku tetep ngilih Dewi Suci. Dadi kowe arep bacot tresna karo Dewi Suci. Sio, mula saka kuwi lho becik kowe ngurungake nggonmu andhep katresnan lawan Dewi Suci. Iki kanggo aku. Prayuga. Yen pancen kowe bacot tresna karo Dewi Kili Suci, bakal tak ulungke karo kowe waton. Yen wis gemduduk sirah kuwi papan kene, Prayuga. Kowe nantang lawan aku. Kaladene banget tresnaku apa wae bakal tak turuti apa meneh satrimu kowe. Padha-padha senopati aku saka pedang kalimat temtok ke papan kene. Lho caramu bisa kok ngono iki piye? Sampeyan ki ana apa? Kok ora adil ki apa? Nggonmu bisa iki carane ora ngono kuwi. Lah sing kudu piye? Carane sing misaki adul. Aja dadi siji madhepe rono. Lah banjur Kudune kowe ngarep ana rangkul wong loro. lah kok enak sampeyan. Lho kok enak iku jenenge misaki yo ngono kuwi kudune adil. Ya wis ngene Kakang. Yo. Timbang ndadekke cengkakan laning sampeyan kabeh. Mergo sampeyan kabeh padha-padha senopati ana ing medang kauripan. Ning kene aku bakal adil karo sampeyan. Adil sing piye? Sapa sing luwih dhisik wani nembung klamat ing pangarepane wong tuaku. Ya kuwi sing tak tampa dadi bojoku Kakang. Sapa sing luwih dhisik nembung marang wong tuamu kuwi sing utampa. Aku bakal nembung. Ayo kok. Ning sampeyan rasa kuwatir Kakang. Ing mengkone penglamare sampeyan sing bakal tak tampa. Yen Dadi sampeyan aja milih. Hei. Ada. Lu ayo. Iki ngamar apa ora? Yo nglamar. Ayo. Sampeyan siap apa? Apa wae bakal apa meneh. Nembung iki tak Sembrono ayo.
Wilahing sekaring bawana langgeng. Aum wilahing sekaring bawana langgeng. Jagat wasisaning Bathara. Kumara jagat kumara bumi sang Bathara Durga kala raja dewaku. Ditaulun Pujangkara Lembu Sura. Jeneng kita nyebing Supana Mahasi kasambut. Ulun ngerti mungguh panyuwunira. Najan to jeneng kita Lembu Sura. Wis raratun ing karaton Silobali kuasani jin setan priprayangan. Nanging jeneng kita Anjangka kepengin kuasani jagating manungsa. Lembu Sura, jeneng kita kuasani alam manungsa. Prasasat gegem jagat saranane Lembu Sura kudu garwa marang salah sawijining putri. Putri Titis Bedari
ingkang Jawantah manjingon ing salah sawijining putri kahuripan winastan putri sangga langit bakal kajang kajongko jangkaniro wasaning alami menungso lan kuwa ngegem jagat lamun to lembu suro kelakon garwa marang putri sangga langit putri sangga langit putri sangga langit cukup wah disembah lan kadangan nom orang walke kal kekadangan apa wigati sak liyane kejawi kapang dumateng panjenengan Kang Mas kula namung badhe sesambat nyuwun sanjata pitulungan dumateng panjenengan Kang Mas wah punyang kraton Silopale harap sesambat lan Kang Mas tulung kawasan ring jagat iki ana aja duweni rasa kuwatir Yayi mesti bakal tak wujuti Kang Mas sampun sawetawis damu anggen kula gegadang gadah garwa Kang Mas tetanipun kula nyuwun dawuh Kang Mas kula nyuwun dawuh sing setan rikayan ngendi sing kok tresnani lan wis bisa nuduh lan atimu wanita kala wau saking kraton Medang ingkang sesile Dewi Songgolangit Dewi
tresnanmu. Dewi Songgolangit ke Dewi Gili Suci Kang Mas. Lho, jagat wasesaning Bathara. Yayi Maesasura. Nggih kula Kang Mas. Golek wanita liya. Sewu sisih kebasan. Ning aja nganti kowe mbatut tresnani Dewi Songgolangit lan Dewi Gili Suci. Aduh Kang Mas. Sumpah kula lan sesanti kula Kang Mas. Menawi to kula cabar kegayuhan kula ndhawuh Dewi Gili Suci. Kaduwung kula pejake mawon Kang Mas. Pejake mawon. Yayi Maesasura. Kula Kang Mas. Rohanmu. Tas wae Kang Mas Lembusuara. Meminta paring Jawata. Tuwa angsit yen to Kraton Selobali bakal bisa kencar pindha kencana ora mung kuwi Kang Mas Lembusuara ora mung ngajak pinangka pangayoman ana ing cekaping bangsa Kajiman nek aku duweni pandhangga kepengin dadi panguasane bangsa Lumsa lan jagat sakisine kaya ana panguasane Kang Mas Lembusuara kamangka kabeh mau bisa kelakon nganggo piranti yo syarat sarana ora liya Kang Masku kudu duweni garwa Dewi Gili Suci. Cabarake kemawon lan panjenengan. Wis wani pancai gawe Kang Mas Lembusuara. Tekes penantang karo Kang Mas. Kang Mas. Kaduwung kula pecah kemawon meneh kula boten sakit wingi sore wani nantang Lembusuara dek. Monggo kula aturi ngracut romantio panjenengan irang prayogi kadang lan kadang badhe cengkah mung perkawis rebutan wanita. Kabeh wae bangku. panjenengan ingkang bilih perkawis. Sampun. Boten wonten ginanipun. Ing mangkenipun tundhone badhe wonten korban sinten ingkang kecalan sinuwun. Nanging aku wis nampa dawuh Jawata kudu anggarwa Dewi Songgolangit Yudha. Semanten ugi kula Kang Mas. Sampun. Menawi saking pemanggih kula mrepian kadereng badhe nglamar Dewi Gili Suci. Ibarat rebut balung tanpa isi. Tegesipun boten wonten ginanipun. Menawi panjenengan boten saged dipun sandhet anggenipun badhe nglamar Dewi Gili Suci. Kersa panjenengan dos pundi Pak Mas? Kadang nggih kadreng badhe nglamar Dewi Gili Suci. Monggo sareng-sareng lan kula nyuwun mitrang kalian panjenengan Pripun man, pripun? menapa panjenengan sampun nate gladi wanuh kalih Dewi Gili Suci. Dereng. Wong pakabaran. Cek. Oh, sinuwun Prabu. Semanten ugi sinuwun menapa sampun nate tetepalan lan dadi wanuh kalih Aku teh, aku mesti wae durung. dereng. Sami-sami dereng nate pinanggih kalih Dewi Gili Suci. Sing kok karepe Monggo sareng-sareng tumuju wonten ing medhang kauripan lamar Dewi Gili Suci.
sinten ingkang dipun tampi salah setunggal kedah lenggana menawa dados penderekipun. Atos pun ditemati sinipun. Sarujuk cocok tinuwing nalar. Siramu sarujuk Yayi. Menika leres Kang Mas. Pancen kabeh mau bener. Atri patih Kulawati. Nganti tuh pangorbanan. Pong perkara Dewi Kilisuci. Sing kelangan ora sapa-sapa. Kula sawa kuwi. Paman patih Kulawati. Kebyake bangsa Kajiman. Dereke panjangku nglamar Dewi Kilisuci. Bawa bondo donya kang ora wilangan. Monggo kula